Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi guys. Selamat mengerjakan aktivitasnya masing-masing. Iki sih wis ndeplok gendar. Lho, dadi sakmene iki guys arep gawe krupuk gendar. Iki mau prosesnya wis dadi, wis karek giling-giling ning mburi. Iki pintune dhisik iki tak tutup guys. Soale dhisik arep ning mburi, arep glintiri krupuk. Dadi ning nek anak tamu ora krungu malah nek tak tutup kan wis netral bebas yo guys. Jadi nek ditutup ki dhisik gak enek ngono. Dadine yo panggah penak tak tutup. Endi ta HP ku digawa isa mau ndi? Nek ndi ning omah ta no? Alah, ben. Sapa? Mosok. Lah sido tuku HP mati. Wis, ndapan? Sore. Walah, jare dinane kon setu mau Mbak. Seneng tuku HP. Ya, seneng tuku HP pro panas. Wah, HP kok kayak motor kayak mana? Ora apa-apa. Ayo, Kak, mbok iwangi kerupuk gendar. Ngopo mulih wong kok. Walah, kok mulai ya? Sarung apa wae mblu atrah. Jabang bayi. Ora mau ambil dulu. Sing mbok mangan apa? Iwake. Kon titik entuk, Pak. Wae bangane jane. Pada banyu to. Nggih kerupuk dhewe ya, guys. Mak tiar pisah-pisah jare urung siap. Jakane mbah burung bar kerupuk. Untuk mbak burung bar. Tante iki masaknya rumah tengah. Burung ini Aku yuk mangan ambek petis. Petis jangan diingi yuk, guys. Dimamneh. wis opo? Anu lodeh kok. Lodeh, labu, terong, Wis terlalu. ambekan tewel, terus kelan kowe ora roh kelan godhong kados paite ra umum lho. Nek pengin cipi. Enggak. Tapi ngono lah maksu yo nganu kok gelem kok wonge sayang jere. Rene aku. Keno. Heh. Lah ngincipi geno sayur dipangan-pangan dhewe kok ya. Tante kalau mbok parakno ndi? Mati. Dek, HP-ne mamamu kek ndi? Mati. HP-ne mamamu kek ndi? Lu gak kena iki yo sinyale, gorene tak puterno. Nang gorene. Kok kena? Kok ceki? HP-ne mamak gorene dhisik ah. Yo, yo. Yang jupukno sik. Iwak satu ngalek. Gage jupukno sik, engko tak kocekno, engko di mamak. Belum iwak dimasak. Penjaluk ya. Jajan apa ya? Ngene iki ambune kok koyo ngene. Cepetan iki lho, Ora kena iki ya ora nek sinyal Tro. Ora kena kok nesu-nesu. Wis gak usah dolanan HP. Pateni nggih. Kok kene, Mak? Lho sapa sing ngemplok aku ya ngemplok kok. Rene ngobongi apa kuwi? Ya ndang aktivitas gawe kerupuk. Iki banyu apik to? Ceritane iki ngene lho, anake Pak Pri ndek ini. Jam 09.00 kan dibel anake, jam 09.00 bengi iki. Iku wis kadang tiba, Gong, ibu ngono kethek gak nang pulang, anake iki ngono to. Oh, sing kepine. Heeh. Nganu le, ibu isih acara apa montor apa-apa ning Doplang ngono. Jare lek Damirah iki pas ditelepon kuwi anake sing ngangkat. Lah kok cara mono perjalanan kene Doplang kok sampai jam 11 kok. Kan ngebel ki posisi jam 09.00 to. Lah kuwi ngantek jam 11 dik gak teko-teko omah ngono sing bojone Pak Pri iki. Cara bocah iki ki nendi ngono rasakno kok engko nek teko omah ngono cara mbok iki wis nginting-nginting ngono. Antarane bocah kumang antarane iki wis tiba mati. Tapi iki paling gak Wis gak cara mono. sadar, Iya lho tiba iki wis gak sadar wong tak tekoki. Enduk cara mono posisi kok kulon kok tibane neng ngenik ti. Melangkah ngidul ratani. Kuwi Ya, pokoknya omahe Bu Suci ngono ku lho. Anu tukang mancing, tukang potong lho sekolahan SD. Kono kuwi sering dienggo tiba wong-wong nek yo ning kono kuwi ya. Kowe tabrakan apa yo ning kono kuwi. Lah kuwi jere sing diterak kuwi, sing ditabrak kuwi wit pelem. Dek sekali bres kuwi jerene yo gak sadar, makane wong ape nulungi ki wedi.
Kuwi paling ning kono kuwi wis ana pirang-pirang jam antarane lho ya. Kabeh wong iki gak roh lek Damirah ki ya wis ditelepon karo wong wedok kuwi. Mbah kuwi petugas ambulan, mbah wis posisi ning rumah sakit lek Damirah ki yo gak roh tak tekoki iki. Wong aku jugi-jugi yo nganu Mbak Se. Aku ki wis ditelepon karo mbah kancane Ika, mbah anu tapi wong wedok. Bu niki leres ibuke Mbak Ika ngono. Nggih, enten napa nggih Mbak ngono. Niki Mbak Ika kecelakaan, posisinya mboten sadar. Ngono Damirah ki langsung walah. Pikirane iki jelek tentang posisi jam 11 lho. Lalek priwi turun omatan iki digugahi jere Mbah, HP-ne iki rek mengisor mendur lah nek ngebel ora enek. Jere niki gak enek apa ngono kuwi. Nadane gak terus ndret ngono dadi kaya ning dhuwur kulkas iki. Lalek Damirah kan juga mudeng HP mati. Lah kuwi iki terus deno lek pri jere Mbah, HP-ne iki rek mengisor mendur ki enek apa Mbah ngono digugah oleh pri terus diangkat kuwi terus lek Damirah sing ngomongan iku terus langsung gugai lek pri Mbah Lampi dikon ngeterno ning rumah sakit kuwi posisi pun nganu Bu pun dibawa ambulan teng rumah sakit Samin ngono lek Damirah rono kuwi anake wis posisi wis ning rumah sakit ya dalam keadaan gak sadar wis dijahiti kabeh kuwi malah mati cara kowe roh ning edak ngono ya jahitan kabeh awake iki rong sene kuwi ya pupu kuwi ya poklek kentole iku yo patah, padha ae loro-lorone sikil sitok iki. Dadi pupu sikil iki wis ketambahan ijek patah kabeh, terus ijek jahitan kok mulai leher sampai teko ngisor kuwi yo jahitan kabeh jere Damirah iki. Ngeri tenan aku jan ning kono ki rasane kok atiku ki kok piye yo bocah nang gak iso miring, gak iso njungok, ndahi po panase gegere kuwi lho pas tuh. Tak sumpek lho ning dodo iki Mas Sam. Ngetno luka-lukane kuwi. Lah yo cara marine iki sok apaan ngono. Tapi alhamdulillah kuwi jek slamet kuwi jek alhamdulillah mati. Montore lho remek. Iya. Wong kok jek slamet ngono ae. Tenan kuwi jek bersyukur banget lho. Gulung kopeng mbek motor apa mbek? Ora yo dhek dhewe. Wal ke motor. Antarane wong-wong bedheke lah yo ngono. Wal motor dhek. Wong jenenge wong kabeh iki yo gak roh, lah sing duwe awak iki tak tekoki. Yo ora sadar. Yo gak sadar wong kowe kok kulon ngono kuwi yo ka cara ngono kok kudune kan nyimpangem ki ngiwo to. Lah kok tibom ki kok nengen ngono lho mikirku. Kowe iki cara ngono roh apa ya ka? Apa ngindari kucing apa ketoke kan jenenge wong kadang ning dalan nak ketok anek wong mlaku brebet apa piye ngono ngindari ngono kuwi. Oh gak Mbak, yo jane yo gak enek apa-apa ngono. Moro-moro ku mak bres ndek wis gak sadar, wis gak eling apa-apa jere. Sing ditabrak ki wit pelem yo enek sak rangkulan ngono lho jere lek prindik sore. Didelok lokasine kuwi pot-pote wong iki melok pecah kabeh nggih. Kan iduk karo omahe wong iki. Karo tukang potong kuwi. Yo wis jenenge hari apes yo guys. Hari apes ki wis gak tercantum di kalender iki gak enek. Ya pokoknya ya wis bejane Pak Pri ya wis dilakoni kanthi sabar ikhlas lah piye meneh Masih nunggu iki turu tron-tron. kabeh iki nek wis takdir Allah ya tinggal menjalani tinggal disyukuri apa piye nek wis bagiane kan wis ora kena diselaki to ya wis bagiane Pak Pri ngono ae. Lah pas nyadran kae nggih ndek apa, gak nggih telung sasi, kayu tiba cuma kok kentole iki gak iso mlaku ngono ae sikile iki berat kena apa pancatan motor kuwi tok. Kae nggih telung sasi lho ndang wis ngene neh gak yo. Kaya tiba kok motor ngono. Aku ndek sore iki yo ngene, lah motor iki mosok gak kena di iki apa ya borek pokoke. Mosok motor iki gak kena didandak-dandakno ning bengkel ngono elek ngono. Babar pisan Mbak Se gak kena motor iki remuk iki lho. Walah yo. Kayak ning kantor polisi motor. Oh gak iya langsung dijupuk kuwi lho anak Iyas jerene Dimas nganggo kole. Batore tah nom-nom iki do dijupukno motor iki Mas Sam. Oh walah, momong iki jere anggere nek wong nyedak kan langsung gak sadar ning nggon kan dirani mbah wis ninggal mbah piye ngene mati. Dadi wong ape nulungi kan wedi. Kok gak ontek blas ngono. Dadi wong ape nulung iki kok
gak segampang ngono lho nek wong tiba iki posisine yo bengi misan. Iki paling enek sing telepon ambulan ngono kok piye. Yo nggo helm iki ta kuwi. Yo helman terus yo gak. Lah apa gak nggo helm nduk ngono. Yo nggo Mbak, tapi yo gua mencelat nindi gak ero. Lah luka sing ning sirah kuwi yo ceritane omong lek Damira ning rumah sakit iki gak ero. Gak konangan yo. Yo gak ero, gak digoleki wong momenge yo gak enek apa darahe apa piye gak. Lah basa bar mulih kok palur kuwi. Mulih kok palur kuwi terus di ning omah kok cara mono ki keteneng rambutnya gembel terus diparakno dokter Pak Rinto kuwi lho. Kuwi terus isane dadake gak apa kuwi keluar terus piye Pak terus diperban dikek obat. Diundang no dokter neh. Kuwi yo nganu kok. Omonge karo kuwi cara mono yo gak dioperasi kan dikeki pilihan telu to Pak Priwi. Dikon operasi, dikon milih ning Semarang, Padangan apa ning Solo. Lah Ika kuwi KTP-ne didelok kuwi ora enek JPS, yo BPJS kan yo tetep bayare kan larang yo. Lah keadaane Pak Pri wong yo sembunyi ngene lho yo sing tak nggo operasi ki apa? Operasi dik ronggon. Kuwi nek gak duwe BPJS gak yo entekno marik-marik cara bayare lah larang posisi keadaan bocah wis koyo ngono apa yo dadak gawe BPJS gak yo suwi yo Mak Tri. Terus dhek mikir-mikir terus wis gak ngono ae pokoke tak berada tak go mulih terus digone palur kuwi koyo disangkal putung ngono lho guys modele ngono kuwi ae tapi yo akeh-akeh iki cara ngono yo cepet mari kuwi timbangane di edel-edel operasi ngono kuwi sing wis-wis iki ngono kuwi yo terus yo perkara kok biaya barang kuwi lho operasi kan yo mahal jenenge keadaane Pak Pri yo wong tani tune yo guys. Dek yo pokoke mbuh piye-piyene isane anakku ngono yo piye yo tak gawa ning palur ngono ae. Jam 2 bengi mangkat ngono kok piye. Gawa ning palur kuwi. Wis bar dijahiti kabeh, wis bar dirongsen kok rumah sakit kuwi, rongsene wis ketok nek patah ngono. Terus wis luka-lukane wis dijahiti kabeh wis aman. Cuma sing kliwatan yo ning sirah kuwi lho, kliwatan terus. Kuwi yo gak digoleki. Lah kan rambutnya dawa terus nganu to. Lah nek terus darah iki yo ning kuwi dek mau-maune nek menawa urung. Apa piye yo jenenge wong panik yo gak roh yo. Sakal iki nek wong ngono ki ndak wong lek Pri dikabari ki nek nggawa HP apa piye iso ora. Kuwi makane teko kono bocah sadar urung. Yo urung Wong sadar iki jam 1:30 bengi apa jam 2 ngono lho. Mulai ke sore iki. Aku bareng ngabarno kok kono ki anggere wong yo piye Mbak Se, piye manu kabare piye ngono alah yo wis piye yo njaluk dongane ae muga-muga yo ndang cepet mari, ndang sehat, ndang diparingi apa ki sembuh seperti sedia kala yo guys ndang iso pulih koyo mau-maune neh. Jenenge sikil patah ku yo marine yo suwe. Ora kok angger-angger sedina rong dina iso mlaku. Lha kuwi kok ngopeni bayine lho kuwi golek Damira. Endi sing ngeterno putune sekolah, endi sing ngarepno wedhus sapi. Ngopeni bayi cah ora duwe koreng. Lah yo duwe molo. Duwe molo iki yo. Wong yo ngono lah, se aku nek ngene iki Mbak Se tobat pokoke. Endi sing kok nek esuk ngeterno sekolah, endi sing ngeretno wedhus. Endi sing ngeretno sapi. Kan sapine Mas Kalimantan karo sapine Mbah Pomo ki diopeni lek priwi to. Ku nek lek Pri kerja gak sing budine ora karo korona ora lek Damira. Ya sakwise yo lek aku yo ngono yo sing sabar. Tarae musibah ki nek teko yo lek ora janjian aku ngono. Kabeh sing gelem nglakoni sapa lek aku yo ngono. Ya wis ibarate yo wis di apa ki tampa kanthi ikhlas. Sabar dijalani ae yo lek engko ora sak ngurine anak hikmahe aku ngono. Malah lek Damira iki Pak iki yo nangis saya mripate iki. Iya, jere nangis ae. Nangis ae lho piye lho ngrasakno anak ndang cara ngono ki wis gak iso apa-apa lho mati. Tangan sing sebelah kiwa kuwi blas. Iso ketawe-ketawe ya tangan tengen tok lho. Bisa jere diselang ya. Pipisnya diselang.
Mbah aku kapan nilai iki ya piye? Walah omahe yo Iya, tek kok dek sore iki yo omahe wedi. bek. Angger teko lunga sekirane lungguhane iki bek yo sing anu ngadeg ngono do, silih berganti ngono do bertato. Layak Mbah Ngas kok sediluk tok ketemu. Mbah Ngas ki aku teko, Mbah Ngas ning kono 5 menit terus pamit mulih. Lah iya. Kuwi viral bareng. Gentenan ngono walah tanggane iki pokoke tumplek-plek padane urung dulur-dulure. Sing kok desa-desa kono kuwi. Kuwi engko 20 dina kas wis kontrol rono neh di anu neh ning nek ning kene nek ngarani ning Palur, desa Palur ki wis terkenal sangkal putunge. Jute dikadiki kuwi ya mbok sing dika mbok sing diki kae. Rono pisan tok ya wis ya mari jute. Tangane. Lah yo. Golek nek gaman. Kena sing suwe kae malah. Tapi ya cepet mari ya alhamdulillah. Aku kok ya aneh ya tapi ya gak kira gak terim bayang lagi wong. Lah ya barang rek tugel lho. Lho ya malah sigares ya kae tugel to. Lah kena sreng kuwi. Ngesreng blesat sikile tugel lho guys digawa ning sangkal putung kuwi ya. Jadi ya alhamdulillah saiki iso mregane ketet iki. Rumangsane wong-wong kuwi masane wis gak iso mlaku neh ngono ya. Tapi ya alhamdulillah pirang sasi ngono ya iso 8 sasi jerene. Kae yo pertumbuhane iki yo gak langsung sekali mari ngono iki yo gak lah tapi kan alhamdulillah ora nganggo jagrak ora piye iso mlaku neh. Kabeh mah yo karek Gusti Allah kono nek bagi iki yo guys nasibe wong iki yo beda-beda. Cobaane wong, alangane wong iki yo beda-beda yo muga-muga atine sing patah-patah lho. Muga-muga didongakno sing apik ndang iso mari koyo mau-maune neh ndang sembuh seperti sedia kala. Wis minta doanya semuanya nggih. Family online kasihan Pak Pri. Lek Pri wong ora ndek ngono, ora ndek ngene. Penggaweane yo tani ae kok yo enek ae alangane iki aku nang matur lek Pri iki. Wis ngopeni putu yatim. Ini sing ngono ya guys cerita dunya. Tapi ya menyedihkan ngono ngerti keadaan iki. Enek ae ngono lho cobaan iki. Golek sayuran guys. Urung masak soal dhisik. Kena tahu kan apa? Ya Allah, lah masak apa iki? Tempe cek. Lah kok dek balik iki? Aku tempe cek duwe, pengen ku tahu. Lah dek ora nek tahu, ora nek apa iki piye cah? Tempe ora. Buan nang tepo. Tempe tak kok. Tahu nama apa ora sih? Lah jere tiba ndi? Lha ten dijenenge kae iki. Walah ya Allah, ya Allah. Walah banget tenah. Jahit piro lek iki? 10 iki. Astagfirullahaladzim. Ceritane iki piye dik iso ditumbur? Aku ki minggu to ning gone bengkel dulu apa jejere gimana toprak lho. Oh alah. Alah yo ning kono kuwi ya. Wis minggu teko kono wis nyimpang rono lho. Dadi Sruwoto kok mburi. Wah, Jadi lah aku kaget pas ngono. Besok aku ning dhuwur kene. Ya Allah Gusti. Tebel langsung nek kono ae. Walah kuwi berarti kena pesom dhewe. Apa ditambah to? Ya Allah, ya Allah. Wong bapak wong karanganyar. Ayo ngono ijek panggah menyang ayo le tulang punggung biyen. Kan delok sih. Tulang punggung keluarga. Ya kuwi lah yo entuk tiba kuwi ning andenge Eka kuwi, andeng anake Lek Priyo. Kuwi sing sampean sebelah etane Eka ki kulone. Iki pas sedina ki Ini minit. Kok dhisik lek sih. akeh mburi. Dhisik lek sih kabar kae. Kowe berarti prai sedina tok ya, Lek? Prai sedina ki jane dadi kenekno wong. Lek lese kowe ora dodol lara kabeh lek. Lah apake takon Iya, Dek. gelem. Lah nek ra kulino ya ora iso, Lek. Gelem wong tapi ning kono ora blonjo Dek. Dek rono nggawa layang ngopo satu misiku dijaluk wong. Wong terus mbejakno. Walah. Nek jenengan tong-tong ae tak bejakno ya. ngono. Jadi kayak gini. Oh, alah. Sik to. Aku duwe nomor ora ndi sik? Anak, Duwe aku gitu. tau duwe. Tapi mbok simpen bora kok. Engko tak kirimi. Lah ya jahit 10 jahitan bakule rayang. Yes, wis nekate kok. Oh, alah. Limo.
Apa yan kuwi lele? Dia tak buka no. Iki jeruk usus. Ya mikirku ki uga aku nek usus. Iki piro sih? Tahu golek tahu kok ora enak. Oh, ambek aku ndek parang 1000 dene. Lek selain ki gak enek sing luka-luka. Oh, ora enek tapi iki tok. 4 liter ya. Ojo kok kono gawe tak gentekno kok. Nah ngono ya cek dinggo. Bakul cek. Ya nek terus loro ya loro. Nah ya. Bukan selawe. Udah digoleki wong akeh ngono kaya. Wah, udah nilai aku nek ora nek kowe sepi. Pene ndi di? Brambang ah? Oh, templek. Iki ini namanya pengen. Setengah piro? 4 murah ya, gede-gede. Golek tahu remek apa iki? Ki mang untuk tempe, Pan? Kene. Entek berarti. Sing sabuk iki ya, aku ora 1000 denane ya. Dekat tempe no enak no, Pan. Iki tempe loro kok nih. Enak no kok. Iki Mulane hati-hatian nek numpak motor ki hati-hati. Do tiba kabeh iki. Nek lek sing mang ki gak tiba ceritane iki diseruduk wong Pongguri. Bonjo apa dek iki bonjo tempe. Tempe lombok kerupuk. Kerupuk mah susukan. Ndang nusul lah emak emang wis budal kok. Iya. Guys, wong saiki numpak motor nek tare wis apese masih ora tiba ya diseruduk wong kongguri. Piye kabeh memang nek wis bagian nek wis nasibe ngono ya panggah ape piye meneh. Kaya lek sih mendang malah luka iki kok pesone dhewe. Peso ceblok kok kerenjang terus kena sikile. Ya panggah padha ae ya guys. Dadi kaya senjata makan tuan. Peso sing digawani rono rene dienggo ngguntingi apa aku? Ngguntingi kerupuk, ngguntingi apa ndang malah ngeneki sikile dhewe. Dadi kaya senjata makan tuan. Ngene iki lho, ulahe sapa? Ngene iki aku nek maten. Kucing nangkap tikus iki mesti. Bumbonku kocar kacir kabeh. Astagfirullahaladzim. Jabang bayi anak kadal urip. Ini ada minyak guys, minyakku ya karek siji kilo sak kerdus ya Allah. Karek siji tok. Sokutah kabeh koyo ngene. Ya Allah Gusti Allah. Kocar kacir kok ngene. Iki jan kucing ndi yo ya sing kurang ajar ngene iki mah. Mesti yo melamoli molu kuwi. Wes diresiki engko sik guys, soalnya dhisik iki urung bar nek gawe apa iku kerupuk. Urung bar untuk nggawe kerupuk tak tinggal blonjo dhisik, soalnya engko Dinda kuwi awan urung masak dhisik iki. Dadine mangane karo petis karo blendrang tak anget kabeh loro-lorone. Ndek mau dhisik iki arep syuting ning nggon kerupuk kuwi. Lah Pak D terus nyetel dangdutan ngono iki guys campur sarinan dadi dhisik gak pernah gak wani syuting kok gak wani syuting kae jek dangdute tapi wis karek saidik kok cek ora toh wis mandek guys wis entuk sak apa iku sak ler-leran ki karek sak ler-leran ku tak tutup nih. Anak piteke ora to? Gak munggah ya, aman ya. Tuh, Pak D nyetel musik nah. Kalau Pak D nyetel musik. Iki lho wis entuk sakmene iki, guys. Lho, wis entuk sakmene. Karek sing kene, sing ning kene iki wis entuk sak larik. Karek sak itik kok. Panase banter. Karek sakmene. Gak sampai iki engko paling gak sampai kebak wis rampung.